gogok kok diliwati. Iki mesti ketuane kere. Ketok tuwa dhewe, lusuh dhewe. Blekuthek dhewe. Awakku bali seger. Awakku bali kepenak. Otot bebayuku sing mau ning Lokro Kendho saiki kok kaya entuk daya kekuatan. Boleh. Ngapa ngono aku tole-tole? Kowe ra anakku to. Wes ngawur iki putrane Sang Hyang Bathara Wenang e. Nek omong waton jeplak cangkem. Pedhus tenan kok. Iso digdaya ya menungsane ya. Aku getak eleng, ngapa tok aku ya digetak. Kowe ra menang nek karo iki meh padha kekuatane karo bapakmu. Mergo iki dumadi saka ayang-ayangku. Ayang-ayang apa? Ora sudi dadi. Mikir. Ayo kana-kana do turu nang emper toko kono. Mikir. Aku ora omong karo wong kene-kene, mikir. Ana do turu nang isor kretek kono kene. Edian. Nglarake ati tenan ya ya ben. Iya kena anggere. Ngapa kowe dang ngapa? Nyong. Ya iki ketuane kere ku iso dhewe kowe. Tampani, 100 go wong telu. Rung tau nyekel 100 ta kowe? Rung tau nyekel 100 to, 100 kaya ngono kuwi abang, nule 5.